Nek anyang-anyangan ki piye ta, Mbah? Duh, Anyang-anyangan sing loro ki apa nih? jenengan dereng nate. Dereng e. Kula nyang napa pripun? Maksudnya? Turene anyang-anyangan niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Tangan ke atas, yuk. Ya, siap. Telangnya bareng. Ayo ben. Malah dianggap pemberangkatan iki kepiye iki? Jangan. Ayo Tin, dirampungke Tin, ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun ya Nak. Iya. Yo diaturake sik tetembangan engko gek Mas Seono, Mbak Elisa kon jumeneng. Iya. Tetembangan apa no? Iya, iki ana pangkur diaturake. Monggo iki Mbak Ayu sing kepareng nembang. Yo. Paling padha karo caping gunung iki pangkur iki. Heeh. Nyodite sisan gawanen. Ya wi, kowe kok seragamu ora padha wi? Ya mbuh ya. Salah komunikasi paling. Iya, kancane do kuning. Ayo sinden ki nek buta warna ya. Mesti salah terus. Sesuk Selasa nganggo oranye, malah dheke nganggo biru ayo.
Lah iki oranye, wah wis angel banget. Iya. Bareng dicethake kae Bang Jo kae wernane apa wi? Nika wernane abu-abu. Genah nek buta warna kuwi. Iya. Ayo Mbak Ayu kuwi ukarane ucapan selamat kado Mbak Pak Suharno Esos. Ya karo Bu Ketiah. Ya pancen ya Mak iya. Dijengglengke nyuwune kuwi ya saka Pak sapa? Surahmat saka Cepagan. Ya Cepagan. Kene iki mlebu Kabupaten Magelang ya. Mlebu Kabupaten Magelang no. Ning jarene ya perbatasan karo Sleman. Oh iya, ora apa-apa mangga. Pak Suharno. Ngapa? Kuwi tembang kok diwangsuli. Terus jenggleng. Nek jenggleng pancen ngene iki, nek caping gunung manut mumbule cangik ora mumbul sik. Ya. Neno. Ya. Hamastuti. Setyane kelakon matur sembah nuwun ya ki mau pangkur kagem ucapan selamat kagem nyari Bapak Suharno ya pangkur lumantar tembang pangkur iki bengi iki mayang ketoke ketampa no. Oh. Keterima. Ya. Wis ketekan Begawan Anoman. Rumah saya. Iya. Ya ora apa-apa.
wong kabeh kuwi iki tresna nyang budaya iki ngono kuwi. Ngono kuwi iki mergane ungkapan saking seneng-senenge ya nak ya saking seneng-senenge ya. Mula ora awel ya lagi pangkur wis nggawa dit 100 mbok sida dikeke mbok ora mau. Iya. Ya. Ayo Mas Yono monggo katuran jumeneng klintang-klintang numpak andong apel klingklong. Engko nama sinden-sinden. Engko nak sinden-sindenku mah ora gelem medhun mergo gila. Iya. Ya pancen bener. Sugeng dalu Mas Yono. Sugeng dalu yo cangik yo limbo iki. Den Mas Broto kok ketemu Anoman. Lakone iki apa? Ya ora apa-apa, Mak. Wis ajake le nyambut gawe arep kepenak ngrene. Kok arep kepenak piye? Hah? Arep kepenak pripun? Ah mengke wong ngeten iki lho ajeng putih, Pak. Oh lho nggih pun. Ya. Ya. Siap. Gendong tak tok. Nggih. Malah tok tanggap kok sih kowe iki. Dep-dep go hiburan. Iki malah ora menghibur ning terhibur iki. Ya jan Anoman kok mekekeh. Udune beker kok. Iya. Nggih. Ucapaken kagem Bapak Suwarno lan Ibu Keptiah. Ya, masih ana katimbalan sowan rawuh mrene. Mergo penyanyi Bapak Suwarno kuwi minangka dadi wakil rakyat wis kelakon sarta wis terpilih bengi iki tasakuran Mas Yono. Iya. 2 periode nggih. Napa? 2 periode. 2 periode. Bu Keptiah menika 3 periode. 3 periode. Nggih, Pak Anoman. Nggih. Mugi-mugi tansah manggih kesehatan, kekuatan anggenipun nindakaken amanah masyarakat. Amin. Ya. Mah kok genduren lemu amin ki. Betul. Iya, aduh. Bahagia urip iki. Bahagia ning kowe mulih stroke kowe. Iya. Wah, tambah serawung, Mas. Nggih. Wis kaya Pak Suharno ya. Akeh serawunge. Oh, kacarios desa mriki menika ya desa budaya, wonten ketoprak, wonten wayang wong. Iya, dadi desa budaya wong penjane Pak Suharno ya kagungan gongsa. Oh, kagungan gamelan, kagungan kok. Oh, ya syukur. Tinggalane tiyang sepuhe mbiyen. Oh, iya, syukur ya, Mak. Tiyang sepuhe nggih lurah nggih rumiyin. Nggih, 45 taun. Pulung nika. Nah, ya mulane aku matur to. Wis ana wahyu lurah sing manjing ning daleme iki ora iso wah. Ya. Wis ora bakal kaya kowe iki sak keluarga ya. Pulung. Pulung apa? Lho. Pulunging kesenian. Nah iya. Ngen dagelan. Nggih. Sampeyan yo dadi seni. Wis. Bojomu yo seni po? Jare bakul pecel lele. Pun kobongan Mas toh rampung Nggih. Bakul pecel lele wis kobongan. Nggih. Wah, ya wis disyukuri. Lah nika rumiyin rak modele kompan nika Mas. Sujud anu ku rekane niku rak ajeng nutup. Heeh. Amal kleru buka. Pak groboke niku iso resik kok Mas. Iso resik tenan. Resik. Wah, lah terus menggo mata pencaharian nih. Anjir terus bojo kula namung longak-longok nika lho Mas. Nggih. Longak-longok. Heeh. Pun ora iso omong niku. Bisu seprene. Wah, mboten Mas. Tak kira nek bisu seprene. Nek bisu pas neng-nengan le kula nika. Oh. Nggih niku kula tabok-bok ngoten mawon. Geragap agek nangis. Wis Bu rasa nangis. Kowe nek takon ngobong rak ya gemang to. Iya, Pak. Nggih. Ora apa-apa. Sesuk yasa meneh anggere le ndagel ki saben bengi yasa meneh. Mula dagelan ki rasa wegah.
Mboten kok, kula mboten wegah. Kira-kira ana rame-rame parani. Parani, Mas. Ngaruh nggawa jarik, beskap karo iket. Iket, Butuh nggih. dagelan mboten? Kali anu kresek gede, Mas. Nggo ngapa? Nggo nggawa panganan. Dagelan apa gresek? Lho. Heeh. Mikir ngomah, Mas, kermah. Nggih. Ayo karo dikancani Mbak Elisa iki Oh, ya Mbak Elisa disuwun karo wonten. Bapak Suharno. Ya. Nggih, nggih. Monggo-monggo Mbak Elisa. Katuran monggo aturan jumeneng. Elisa or karus alas. Mbak Elisa saking pundi? Saking pundi niki. Aku kangelan golek cakepan ya wis anane kok ya. Nggih. Sugeng dalu Mbah Sihono. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Macange sugeng dalu sedaya mawon nggih. Mugi-mugi sehat sedaya. Wilujeng. Kepanggih. Kelih kula ingkang dereng tepang kula Elisa Orkarus Alaso. Nggih. Mbak Elisa bakul bakso. Kepakel baso. Elisa ora karo salah kok Elisa bakul bakso ora. Sing bakul bakso ki kowe. Lho, kula some, Mas. Oh, Some. some bundere wis ra rata. Kula dudu bakul bakso. Oh iya. Ke Alaso, cantik-cantik gini lho. Alaso. Ke Mbah Sehono. Sehat to Mbah Sehono? Alhamdulillah. Mau dugi mriki pun ngerahupe salad dereng. Oh, Apa? Ngerahupe apa? raupi salak. Merasakannya apa basa Rahapi. Rapi, Pak. ngerahapi salak dereng. Salake gede-gede ten mriki ne. Salak gede-gede, salakmu mesti ra gede to. Ning kene delok ki gede-gede kabeh salake ra ono sing cilik. Anggonku kok gede isine. Gede kentrose ya. Rose kok. Kentok sing gede daginge ra ono ning kene Dagingnya gede-gede. tipis-tipis kok. Oh, Ini ya enak, apa-apa enak. nih ya enak. Oh, ngene jenengan kena. Karena nek nggonmu salake ya gede. Nggih ten iki pancene gede-gede salake. Enak meneh. Pancen ya piyai kene iki oke-oke padha tanin salah, Oke, nandur salah. salah. Nggo jaga-jaga sak mangsa-mangsa kathoke suwek salake metu. Kok katoke suwek salake metu disimpen ning Lho ngendi maksude nggo salake? nehan nggo ndandake kathok nek salake metu iki. Hasilnya ya, Mas. Hasilnya nggo ku tuku mau. kathok. Hasile wau ketumpas katon. Nggih. Niki wonten Ucapan kagem saluran. Pak Suharno. Oh nggih kagem Pak Suharno kalau Ibu Kiptiah nggih sama-sama. Kiptiah. Nggih, Kip Kiptiah. niku tulisnya Ki bukan E. Oh. Kiptiah. Oh. Kiptiah SPD ya. Semoga beliau berdua dapat menjadi pemimpin yang Sik basa Jawa nyandang Jawa kok Ayo basa Jawa. nyangel tenan yo. Jawa saya. Mugi panjenenganipun kekalihipun Nah, terus saged memper satu kagen masyarakat sedaya saged marakake kerukunanipun lan nangel ya basa Jawa iki Ya, ne. ning wis bener ning Terus? alon. Terus? Ayo terus. Nggih, lan dados pemimpin menika mboten gampang. Mboten kok nggih gleleng-gleleng mboten. Nanging kedah nggih berkorban niku kangge masyarakat sedaya. Dados pemimpin menika awerat. Lambengku melu arep kolu. Alhamdulillah. Pas buk. Nggih leres lan boten mesti pemimpin menika wonten ngajeng menika boten. Pemimpin nggih saged wonten wingking. Dadose mengke rakyat niku saged wonten kados gembala. Gembala ya apa basa Jawane? Kok gumbola tukang angon. Kala tukang angon menika kan ten wingking nggih. tuturi. Tutwuri menika yang sing diangon menika mencari sendiri goleki piyambak dadi cerdas. Nah, kuwi pemimpin sing bener kok ora ngongkon-ngongkon tapi marake masyarakate cerdas Nyontoni, mencari ya. jalan Iya. keluar. Ngono. Kau kudu wani berjuang. Bener. Roma Irama mengatakan Wah, menurut Roma Irama bagaimana? Piye? berjuang
berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa berjuang harus disertai doa. Oh, benar menurut Romawi. Pelintengan. Pelintengan. Rintangan, Mas. Rintangan terus ono. Tak kira Rintangan sudah pasti ada. Pasti ada. Hadapilah semua dengan tabah dan juga dengan kesabaran jiwa. Wah, pinter biasa ya. Yawi menurut. Lho, pemimpin ya kudu ngono. Bener ya, kudu tabah. Kudu sabar. Nggih. Kowe wis ngraupi salah urung? Sampun kula pun ngerahupi terus, ngraupi salah. Nggih, kula riyen niku ten mriki terus Mas Yono. Kula nek yang-yangan wonten mriki kula. Nendi? Ha, inggih wonten mriki kula niku nek yang-jangan ki romane kere. Orang keleleng-keleleng ning restoran ning mriki. Ha iya. Ya jenengane Tasik. Ya, Yangmu ki apa to? hah? Ngentas gesik. Wah, apik iki. Tasik ngentas gede. Ya ning kene lho bareng yangku golek wong bayangku ngentas gesik aku update status bareng yangku ngentas gesik. Monggo. Lemu Aku kok. Iya ning kene. Oh, yangmu itu kangen tas gesik no Ya Mas. Ora ning apa-apa. kene. Yang penting gayeng. Iya, Mbah. ya kerja kok sepenting gayeng. Iya, kan gayeng nek ngentas gesik bareng kok kademen ya. Engko kademen ya ben anget piye ngono to. Aku melu ya. Aku tak melu ngentas. Kaya kowe iki ya gelem-geleme to duwe yang tukang ngentas gesik. Kan malah romantis, Bang. Kok nek ana uwet ya langsung. Ya ora nak aku ya kurang marem wong ngentas gesik iki mengkeret kok. Kamu garet. Tapi kan nek mengkeret dadi golek penghangatan ngono lho. Dadi mengko gandengan ngono kuwi ya olahraga bareng. Roman kere keroki piye Mas ngono. Keroki nganggo sekope kae. Iya. Ayo karo ditembangke Mbak Elisa. Iki wonten pamundutan sesi deman nggih Pak Seno. Nggih. Niki sinten wae sing kang ajeng nyekar sareng kula? Mas San. Oh, Mas Saking Putra Merapi. Iki piyai kene mesti. Iya, Monggo, Mas Mas Sam. San. Putra Merapi piyai kene iki kepengin duet karo sampean Mbak Elisa. Iya. Oh, nah nek iki sedulure Samdroid. Sandroid Android. Iki kok kaya kancaku le mbiyen perangan ketoprak ta iki. Monggo. Salim. Piye kabare? Aku ya rung kenal. Monggo Pak San aja nyekar. Ketok gapyak aku. Nggih. Monggo ngagemik nggih. Mangga. Iya. Sugeng dalu nyak Yucang iki. Nggih, sugeng dalu. Nggih, itu. Mangga, panjenengan badhe nyekar bawa menapa tembangipun? Nggih. Dipalih-palih kalih Mbak Elisa mawon nggih. Oh nggih, ning sing rata lho nek diparuh. Iya. Wis aku sak omane wae. Ya sak. Nggih, Mbak. Kok sing penting mepek gesik. Bege ngentas gesik. Nganu ya, Wah. Pripun? Niki ampun ngedo-ngedo. Nyindir kula niki, Wong. Gak Oh, kok gitu? nyindir Nggih. bari. Nyindir pripun? Lah patah perdamelane kula niku menika ya, Pak Den. Mboten napa-napa. Sing penting halal. Halal, Mas. Oke duit akeh nek hasil korupsi apil ngapusi rakyat niku malah ora halal, marai penyakit. Iya. Niku mboten nyindir berarti kula kalih panjenengan niku sehati gitu loh. Kula ki ketale dugi sementen niki kula nggih. Maaf dare kalian menapa Gesik. niku saking niku Lah nggih niku sae sanget. Nggih. Niku pekerjaan mulia. Bisa untuk menyekolahkan anak-anak juga. Sing penting pekerjaan niku mulia pun nggih. Iya. Monggo Pak. Ming kadang kala tenaga sampeyan niku sok ora diperhitungkan karo piyai-piyai sing do bangun gedung, bangun jembatan lan Ya. sak piturute padahal sampeyan niku piguna tumraping pembangunaning bangsa menika. Nek mboten nonton kaya wong-wong kaya sampeyan sing ngeruki wedi ajeng tekan pun di pembangunan mboten ajeng iso lancar. Betul sekali. Ngono ya Mak. Iya. Wis berkorban to Mas jenengan? Mumpun ya Wis sampun. direwangi mengkeret gitu. nggih. Agakom niku mengkeret nggih. Kademen to Mas. Nggih. Mula sok mentas, nggih. Mangga. Mas San. Mas Ya. San. Neno. Wi
gesik. Anderek wong lencir kuning. Aduh, saya sangat Kakang Mas mriki lho ampun mriku. Ampun lingsem kalahku. Biasa mawon. Biasa mawon. Kata-katamu iki Pak. TKT anu hasilnya 2 dina pun. Pun kendeli mawon. Priya Kenyo ayu srok kang olah budaya srok. Kok sroke piye? Aku mesti le ajar karo ngunggahke. Karo ngunggahke. Kenya ayu srok. Angolah pucuk srok. Nek nyatane iso pentas. Iya. Mangga terus, Mas. ra ketong keserimpet-serimpet mboten napa-napa. Mboten napa-napa, santai mawon. Aku lino kena sangkrah kok. Pun laras. Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung selendang kuning kang saking bukit swara kurang pramana ning wasis ngungro ngungkrung marang bendara mring diah kang sulistya pijer ngincangake alis Terus bareng mangga. terus Yuk. sesidenan luweh becik patenono timbang perpisahan wangi samudana marang kula kawonan putra yo Ya, mangga alon-alon mawon men mboten sah. Sampeyan suarane kaya isih grogi ngono lho. Digawe slow mawon. Grogi kula mboten nyaka. saweg nganu ya Pak Pripun? menika ya minggah Mboten napa-napa. Mula dikulinake. So nek kula sowan mriki malih sampeyan kudu nembang melih lho. oh nggih insyaallah nggih Ampun kuwatir. Tenang mawon. Mangga. Liwat kincanging alismu
Najan bocah gunung kauga adripo jiwara urung kehormatan rong rukun Sik. Lah niki sampean nek kepengin njaluk slamet. Sampean mangaku jujur kali kula. Sampean mboten tukang golek pasir ning bos pasir to sampean? Mboten. Ampun ngapusi. Sis diparingi rejeki akeh niku diakoni. Nggih. Kula niku nggih ping sapi. Ayo. Oh, lah sapi barang ngono kok. Silakan sapi. Mboten Mas Sapi barang kok 200 ki piye? Piye? Mboten kok. Iki agek pasir 200 ki. Sapine Mboten niku mboten. ning niki nggih riyen pasir nggih nandangi sik sadurunge dadi bos. Niku riyen niku, Pak. Oh. Mula rada groyok wong kulino ngirit. Katanya pimpinan jatilan barang ya, Pak. Wah lah kok wis malah kesenian werna-werna. Wah, lah iki malah kang selupan kok aku. Niku riyen nek sampenika kula sampun Pensiun. Nggih, pensiun. Oh. Dados yang biasa mawon. Oh, biasa. Kagungan jatilan barang. Mboten. Wah, kok Pun aku- bubar. Nggih. Oh, angke wong saniki jatilan niku kekurangan demit kok. Enggak. Kok kekurang. Lah iya saking okehe jatilan kuwi demit iki nganti kurang. Nganti demit wis dina sok mlaku loro kok. Rampungan slupi kene metu terus "Sik, aku arep ning Kaliurang ki ana pentas aku tak ngeslupi kono." Iya. Mula gandeng kurang malah wong kuwi do ngengslupi demit. Mangga lajengke, Mas. Nggih. Urip ana guna gedhe
Ya Anoman kok ming glelar. Tapi modal lho Pak, modal Anomane iki. Nyasanya iki nganu ke saka Pak San mau. Oh, iya, sembah nuwun baksan. Ya isih kok. Anomane gleleng tenan. Wae gleleng nggih Pak. Anoman si kethek putih. Gleleng. Nggih. Sae. Sae nggih Pak. Wis. Sekarang jagdel bardel wedhus kok ya. Iya Pak. Oh pasir. Musip. Iya. Matur suwun, Mas San iki mau kemarin nyekar. Ya ora apa-apa karang iki panjenengane Pak Suharno kuwi ngaturke pasugatan wayang iki pancen kagem masyarakat. Ya. Padha suka-suka mari suka panjenengane wis terpilih minangka dadi dewan, ya. Terus ngaturake hiburan kagem para masyarakat. Mula sing wajib seneng-seneng ya para masyarakat no. Ya, ki mau ungkapan ucapan syukur saka masyarakate ya kuwi Pak San sing wis kepareng ngucapake Pak Harno minangka dadi DPR di Kabupaten Magelang. Iya, pancen bener ya, Mak. Iya. Iki sing ngadeg iki ditambahi sindene. Meneh bayang kepyek. Nggih. Sok tambahi ya. Tambahi 2 cm apa pira ya. Apa ta? 2 cm to. Apa ta? Oh sinden ta? Sinden, Pak. Oh, semengane ora. Ya. Ora cetha. Ya, gentenan saiki sing kepareng jumeneng ya sapa? Mbak Agnes, monggo diaturake ya. Ki pamundutan saka Mbah Gayul, alamat Ponalan Muntilan. Sedia sate, tongseng lan garang asem. Oh iya, nyuwun lagu apa? Lagune ora ana no. Ning ngaturaken nderek pangayu bagya dumateng Bapak Suharno. Esos mugi amanah saking warung makan Mbah Gayul. Ya. Genti diaturake tetembangan kagem pamundutan saka Mbah Gayul sate tongseng garang asem. Garang asem seger iki. Garang asem. Ngaturke apa? Ya. Apa? Podang kuning ya apik, ya. Kalau pengen pelok. Oh ya pelok. Ya, pengen pelok. Sik kumiak nggih. Sing kumiak, monggo. Pelok bem. Apa to Mbak Seono? Ora apa-apa, aku seneng. Lah kok aku kowe iki seneng lho. Kowe iki wajahe iki terlalu ceria. Lah nggih kok. Ya aku ya kurben dikeplak-plek. Iki sapa meneh? Oh, kok lungguh kok lenggah ra apa. Nggih, monggo ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Dibawani Mbak Agnes monggo, yuk. Dina Minggu kang tak anti agak rembukan buri ya. Nggih, ditunggu. Pun monggo pun. Nggih. Ya saged. Namune salah iki, Mas. Mboten cengkok baru. Cengkok baru. Tak kira kalamun ke sapa. Nek carane angin ki mbrebes ngiringan. Iki sing jenenge pengembangan ya. Ngono. Inovasi ya. Ora gayeng. Wis tak ewangi no. Jebol mung. Bener kok, bener. Konsentrasi no. Konsentrasi. Wis aku iki tak nut wis. Manu to wong pales. Sik penting tibane iki Lah tibane kan pas aku seneng kok. Nah, seono iki wis tuwa tibane ora pas-pas. Dadak gesek ditetak. terus yo.
Mangga. Enggak. Anane picerse moyo pinter golek alasan Ngandar-andar hanan dukur ya aku wis ora pelan-pelan tapi pasti iya minggu sing tak tunggu kowe ajeng tinake mboten Mbah Ditampa sik ndak lali kok. heeh pun tak pindah oh nggih sakniki nggih oh nggih sah ayo kok sikik kok gantian urung rampung kok gantian Engko ganti ning iki ya dirampungke saiki suwe-suwe kaya kakangku malah wong rambute padha le putih pasene kok rambute wis pepak kabeh pasene Wah iki ya wis tuwa kok ya ya yo kapan kok ndang malik. ora iki aku tangi turu kok kayak lho rambut kok putih iki kesokan gamping kok ya aku iya boy band zaman ya saya mangga janjane kene
Kancaku ki anggere iramane ngene iki kaya gumak. Kaya nanggap nyu papala. Apa? Nyu papala. Papala. Palapa kok papala. Lanjut nggih. Lanjut lagi, mangga yuk. Janjane kowe. Ya, ternyata ngajar wong tua ki gampang. Heeh. Nganti rampung. Raung deprok. Timpuh. Ngadep ing ngersaning Rama Wijaya. Tuakan casingnya, semangat tetap muda. Ya harus. Iki eneng nawala meneh sa. Iya. Iki pisungsung katur Bapak Suharno. Oh iya. Sekar dandang gula. Karo Sekar Sinom wis ditulis. Oh iya, dandang gula karo Sinom wis ditulis. Iya. Iki sapa sing arep perang nyekar kowe wani ra? Dandang gula belok. Slendro wae dipindah apa-apa. Slendro nggih mboten apa-napa. Sing bener nek ra gelem pindah junjung. Heeh. Cih. Yo. Ra gelem ya glundungke kok. Kalen ngono ya. Iya. Oh wis ditulis ngono. Wis ditulis. Sampun ditulis. Neno. Ya. Kang rinenggo. Oh. Wong blesteran wis dandang gula paham. Ya. Jroning dandang gendis. Iki kok ora konsisten, iki dandang gula kok dandang gendis ya, Pak? Ayo. Gula iki padha karo gendis. Oh, Pak. Gula iki basa ngoko, nek gendis iki basa krama. Oh my god. Nek jane dandang gendis ku ya ora iso dibasake gula iki ora iso dibasake gendis. Ming kabeh wis kaprah. Oh, ngoten. Ngono lho, kaprah. Kaya kutha iki ora iso dibasake. Kutha? Kondur inggih dalemipun pundi? Kula wana santun. Aja. Wonosari aja wana Tetep santun. Wonosari. Engko nek Imogiri ndak Imogintun. Oh. Iya. Iya sa. Dunia. Ya padha nek basa Bambang nek di Inggris ki masa ya bembeng. Bembeng. Ya tetep Bambang Ah to. iya, beng-beng ki roti. Iya, cokelan. Ya. Tan kendhat tansah dedepe. Tan kendhat tansah dedepe. Ya, terus. Oh, DDP bukan DDP ya. Heeh. DDP. Mrengsek kang maha agung. Mula ta eling-eling basa Jawa ki ene ana e Ya itu yang mau bedakin semua nya di sini sama, mau baca DDP apa DDP apa DDP nggak tahu. Dedepe. Aku ya jaan saiki. Nek biyen ana corek, ana Oh dulu caping. ada corek Ah. caping. Eh, Oh ini nganggo caping apa udan apa piye? Ah, udan kuwi Nek nganggo caping Kalau dicoret oh gitu. Ya ya. Kuwi Mbah Seono malah nek wis corek ngiwa Oh. Nek corek nengen nengen Oh berarti nek dengan kabeh. Hei, piye Berarti dengan kabeh nek ya piye marepe kok Hah? Katanya kalau itu ke kanan. ora wes ra pareng Ngeten parang, lah kan aku menaceh. Elisa. ayo Tembung kaya ngono kuwi aja di apa jenenge aja diucapke ora pareng. Boten Iya. pareng. Oh daripada aku nanti salah nulisnya, nanti iya bacanya iya gitu. dicorek-corek Sesuk kowe izin meneh karo aku. Pak niki iso disebut mboten aja. Oke, nggih Sing- peseno. Heeh.
Pak sapa? Pak Seno. Seno kok Seno. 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 Iya Aku deh. sadar aku. Corek. Kok suwe-suwe kowe kleru sono malah. Oh iya deng. Iya deng. Wah, Tak kira. nyemelangi nek iki. Maju. Sing ngene se yo. Seno. Oh iya. Ya Seno. Seno. Ora Seno. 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 Beda arti apa piye to, Mbah? Ya Seno ya beda. apa? Beda. Seno apa? Adi. Oh, Adi. Adi Seno. Ya ono Lho, njaluk ditapuk cangkeme wong tuwa. Pripun to? Aku iki ngajari ya ora petha kok. Lho, wonten jeneng ngoten niku ya. Lah ya ning ora Adi. Kok Oh, Adi Seno ki bakul gamelan ya. Aku jak makelare kok. Yo, terus. Yo, hati-hati. Ingkang sampun angudani. Ya, terus. Sedya ingkang utama ya kongsika jlumpro. Ya, lanjut. Mring gebyaring donya brana. Aja nganti kejlumprung kebiaring donya brana. Apik kuwi no. Ya, terus. Tamah lerwa miang jejibahan wajib Terus. pangrantuning para warga. Ya, kuwi isih sak tembang meneh to. Sinom tasih setunggal. Sinom Parijata. Nggih. Ya, engko diaturke gara-gara sinom ki penake nggon gara-gara. Gara-gara. Oh lho ya, Mak. Iya. Dadi kudu pilah-pilah. Ya. Iki eneng kiriman lumantar WA no. Ya, saka sapa? Saka Pak Tristianto. Ya. Tristianto. Lenggah eneng Klaten. Ya. Yes. Ngaturaken ya menika iki kirim saweran. Oh iya. Kirim saweran jumlahe 1.500.000. Oh iya. Kagem nggih menika bajing loncat Mbak Ayu 500.000. Oh iya. Iya Mbak Ayu, mudhun panggung sik. Ya. Sing 1 juta nggo sapa? Lho, ayo juragane sapa? Le nyambut gawe Pak Ayu padahale. Ya lho. Padahale. Ya iya le nyambut gawe Mbak Ayu gember bios. Ya ben kok ya. Ngeten, mosok Ya, juragan. kirim 1,5 juta. Ya iki Mbak Ayu 500. Mripanmu cetha ora? Ora. Nek mbake gathok iki. Ngono. Mbak Ayu 500.000. Mbak Ayu 500.000. Oh, Pak Seno 1 juta. Lho lah iya. Ya tegel karo dagelan loro iki ora diparingi napa-napa. Tega. Wis bagane Dik. Wong tenaga kok melu hitung-hitung juragan. Modar ora kowe. Mboten pareng, Ora Pak, kena. ngaten niku. Senane Awake dhewe iki wis dinas. Pon dines. Ha iya. Mboten pareng Ngono kuwi nyuwun. rak karek tegel ora. Ngono. Iya sing tuwa ya padha wae. Iya, ayo yuk dibawani. Ayo, ayo. Monggo Mbak Ayu. Gagrak cara Pasundan, bajing Wah. loncat. Ya, di Alon-alon ora usah gerak. Alon. Alon, mak aduh. Kudune le aduh aku le kenjelokan aku kok. Ya ora apa-apa to Pak De. Ora apa-apa. Oh, sehat toh? Alhamdulillah sehat, Nak. nyonya tambani sik 500 sih. Oh nggih. Mendak aku lali. Ya. Wis 10 ra Mbak Ayu diitung lho. Sa, ini sa. Pripun Pak? Salaman. Selamat. Kosong ya Mbak. Ayo ade kompak. Hil Mbak. Nah, iya. Ora apa-apa. Masukan kosong. Sesuk melu aku. Nggih. Melu Apa? golek wedi sa. Ya sinyal. Tenan sa. Aku kok. Malah mumpuk sesuk Oh sa. jelas. Lah piye to? Ora omong aku.
Loh, lah ngapa? Hah? Lah ngapa? Bajing loncat. Oh iya, ya aja galak-galak to ya. Lho aku ngerti to kondange cah kejem. Wah. Kapan le dadi kejem ki? Lah aku ki ora nyengeni wong sedina keder kok. Sing keder apane? Matane. Awake Mas. Oh ya. Orong madang. Ya. Nggih. Piro aku mau? Ah, kowe garek kowe engko tak jatah. Heeh. Ning kowe kan wingi bar lunga ning Bandung piro? 2 sasi to? 3 Mas. 3 sasi malah. Kudu iso basa Bandung. Ki cakepane ayu diartekke. Waduh. Iya. Sampeyan wingi ning Bandung. Nek aku suwe ditundung wong kono ya Mas. Ati iki to, Lah ngapa? Lah ngapa? Ora apal-apal ning kono to. Tadi ya. Ya, waduh iso kadiyek barang. Kadiyek ki Kon rene. kakangne sapa? Oh. Angge kadiyok. Langane rawang ya Mas ya. Yo, ayo yuk. Kadiyek. Tak artekke. Loh iya, tenan lho, sing bener. Lho bener ora ki nek ra luput. Mangga. Yo. Gunung. Ais genah kowe terus. Genah. Galunggung. Nah, Gunung Galunggung. Gunung Galunggung kang megah. Lho. Hah? Kapungkur kok. Angko sik Oh iya. megah. Oh iya. Megah. Berarti sing ana teruse kuwi. Ono terus Oh iya. Akhirnya orang tidak ngungkurke. Nah. Terus. Terus yuk. Terus Kok artine do banget beda karo kapungkur kuwi mau. lho kapungkur ki nang mburi. Ah iya. Lah megah kuwi ngendi ana kata megah? Lho. Megah yo kowe iki yuk. Ya. Ayo terus ke. Iya, Kamusku selak ilang ya. Gunung meneh. Gunung meneh. Kuwi Jawa Barat. Ya. Nah, Berarti Jawa Barat itu sebelahnya Jawa Timur. adoh kelepan Jawa Tengah. Sik to. Ah iya. Saiki nek kono ngendi? Barat to? Heeh. Wetane endi? Timur. Lah ya timur aku ngeyel. Terus gunung kuwi mah teruse. Terus e Semadang Katunjang. Wow. Gunung Galunggung. Itu sudah terkenal. Heeh. Dan di sana banyak wisata-wisata. Akhirnya banyak penjual. Penjual tahu. Loh. Kok ana hubungane karo tahu ya apa? Sumedang kan tempatnya tahu. Ora tau numpak sepur iki. Kan dulu di kereta itu ada pedagang Mas. Piye? Tahu Sumedang, tahu Sumedang, tahu Sumedang. Oh, berarti kuwi ming pralampita nek Sumedang ki artine tahu. Bukan Mas. Berarti gunung karo tahu ki ora adoh. Loh, enggak Mas. Enggak. Kalau tahu, ada tahu bulat. Iya. Lah kalau gunung, ada yang lincip Mas. Itu biasanya gunung itu nggak akan satu Mas. Oh, 2. Itu 2 Mas. Oh. Pasti bersandingan. Oh, kaya to Merapi karo Merapi, Merbabu. Merbabu. Sindoro karo Sumbing. Sindori, Sumbing. Sumbing Mas. Sumbing. Berarti gunung ki mesti jejer. Jejer. Oh. Tur besar kecilnya hampir sama Mas. Kok ngerti pengukur apa piye? Iya. Tapi biasanya kalau yang satu aktif, yang satu enggak. Biasanya yang aktif kiwa apa tengen? Tandane aktif karo ora apa? Tandane aktif karo ora piye? Itu tergantung Mas. Soalnya gunung yang berapi itu di bawah gunung itu seperti tungku itu Mas. Kaya keren. Nek mbiyen diguadange lho Mas. Wis selalu bersandingan. Weh. Engko kok karek kene le aktif, kene jeblok. Kene meneng. Mergane nek melu-melu sengeni mbokne.
Ayo lanjut. Ayo. Telaga. Apa? Telaga. Telaga. Nah, Telaga. Kuwi apa? Pemandian, Mas. nggon banyu. Ayo bonggo napa? Ini pemandian. Jadi di sana itu ada air pemandian. Jadi air untuk mandi. Lah kalau mandi itu pakai air. Air telaga. Air telaga itu. Oh iya. Makanya nang wae ora ana dagelan tak pancal sirahe. karena tinggi, Mas, supaya bisa naik gunung dipancal dulu, Mas. Oh iya. Jadi bisa naik gitu loh. Dipancal nggo apa? Dipancal nggo apa? Nah aku kowe manut yuk. Piye to jaremu dipancal sike? Met yo nyilih dela. Weh, aku tuh barang silian ya. Tegese nyilih dienggo dampingi nyanyi. Oh. Ya, kalau nih menjing terus ketok salah Sang Kawayana. Sangkawi sangkawayana dari sananya. Nah, terus Sang Kawayana. Terang kicik. terus kesek terang kicik. Di tengah gua. Isin yuk aku. Lah ngapa? Terang kicik nang dalam gua. Lah tegese apa? Terang kicik Heeh. itu adalah masuk. Masuk nanti. Di dalam gua. Oh, ning jero gua. Terus neng gua dong apa? Dong gender, Mas. Berapa ning gua Latihan ana karawitan. Oh, neng jero gua kok latihan karawitan gitu sih. Neng kono menggema, Mas, penak Oh, suaranya. iya. Jadi kaya di ekosistem. Apa ta? Tari. Korban golek beda kok ya, Mas. Iya. Terus junjungan. Itu junjungan itu adalah meninggikan. oh iya. Meninggikan. Jadi Saya ditinggikan antara apa? ya junjung. Hah? Saya ditinggikan ki apa? Ya yang ditunjukkan junjungan itu Gusti ya. Harus iya. dijunjung itu. Oke? Oke. Thank you. Terus Ulah. Ular. Oh, ulah. Pundung turis sungkurulan sungkan. Apik lah iki. ayo artinya apa? Artinya apa? Cekto. Gedawan. Ulah pundung. Ulah pundung-pundung kuwi kali. Weh. Kali Cikapundung. Oh. Ayo. Iya. Ora. Nang Jawa Barat iki kali iki nganggo ci kabeh. Oh apa? Cikapundung. Terus Kuwi Kali Pundung. Cikapundung. Oh, nek Kali Code? Cikacode. Ayo. Oh kuwi nang kene Mas ora nganggo ci. Oh iya. Cikapundung. Terus Terus apa? turis sungkur. Nah, kaline disingkur. Lah ngapa? Andak jelunguk. Oh iya. Ayo ta? Ora ayo. Iya. Ngantek kecemplung ya ta? Ayo. Kayak ban bocor ya ta? Lebek. Ulah sungkan. Sulit. Angel. Lah iya to ngono kuwi wae. Aku ki ya kur ngawur. Terus tari. Tadi. Ya kok kesusu to, Pak? Aku kelingan ro tarim terus. Aku kok senengane kur tariem wae. Tadi. Teyang. Tadi teyang. Tegese Apa ya seneng sayang. Iya. Teyang ki wong. Kuwi tiyang ya mbah tiyang. Teyang. Kae tiyang. Kok tiyang kok wong? Tiyang ki cagak, Mas. Cagak ngembleki gundulmu kuwi. Ya. tarim. Tariem. Kok dadi tarim?
Tarim pisan wae bulan baleni Elek jenenge ngono kuwi lagune iki ngono kuwi. Tulisane ngono kuwi ya. Tarim. Ngopo anu citraksi? Tarima Kasih. wah Tarima Ragawayana. nah, Terima raganya. nah, terus Ngancik. mudar Mancik iki mancik. Mancik ngendi? Jadi ibaratnya diterima raganya itu naik. Nah, supaya bisa naik ngancik. nganciki sapa Nah, sing gelem sapa? Ya. Ngancik Cik. di negara Naik di negara. Nah, negara. Sunda. Sunda. ya Sunda Jawa Barat. Ya. Oke. Jawa. Oke. Cak kok capek gunung bacing loncat. Monggo dados. Capek gunung.
Matur sembah nuwun Mbak Ayu. Ya, sing wis kepareng. Heeh, wis gek bali nang nggone. Ya. Ki mau ana tambahan. Ya. Surprise saka sing lumantar WA ki malah saka Polres no. Oh iya. Kagem Pak Seono. Oh iya, Durpres. Oh wis iso ngartekke bajing loncat kanthi apik iki ana Durpres nginep nang Polres 3 dina. Lumayan, Mbah. Lumayan. Tekate ning omah ya ora ana le masake kok. Malah nang kono malah kepenak ya. Sapa ngerti diangkat dadi pegawe kono. Oh nggih. Wah. Lah iki Sinom Parijata Slindro Sanga. Oh iya. Nyuwun Bapak Dalang Sinom Parijata. Oh iya. Ngono ya, Mak. Wah, ya wis nggih, mangke kula aturaken wonten gara-gara ya mergane wektune ya ngoyak tenan ya. Mengko ndak ora iso rampung ya. Kengko gara-gara Sinom pirang-pirang nok ya. Saiki sapa? Yo genti Mbak Tatin. Ayo mudhun Mbak Tatin. Ya. Pripun Mas kabare? Apa? Wis dipopi. Nak bengi iki do lalen rumah saku. Lho, kok sing aku lali apa? Ya kowe ngartekke. Kacing loncat. Oh iya bener, setuju. Sini ya, Sa. Aku seksi, Seksi ya, Sa. Heeh, ngartake bajing loncat engko entuk tambahan. Nya rata kayaknya. Terus wis Cukup semuanya bangane nyolong. Wis gek ngaturke panuwun. Karo sapa? Aku Dik, ngatur nuwun Mas. Ndek dikeki kok aku sing kon ngaturke panuwun kae karo Tatin kae. Iya. Mangga. Tin. Kok magrenengan to, Tin? Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Lah iki ora nyilih. Lah ngapa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko Tin nang jaba wae. Lah ya momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbak Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndrok. Kowe yo duwe wis. Oh, iki apa piyaine Mbah Waji? Iya. Wah. Monggo. Monggo Pak. Angsal nek kedadian regane. Tekno beda niki suasanane. Nggih mriki. Nggih. Mriki. Wah, iki jan kaya gendro tenan nek iki. Sae. Gendho apa gendong? Riyen sok ngetoprak iki. Boten. Lagi kula ya ngawur kok. Ah, nggih jenengan wong ngawur kok. Nggih. Nggih. Nggih kula wani nggih jenengan wong ngawur niki. Nggih. Kula wedi. Pripun? Pripun, Mbah? Jenengan anjing napa? Tandang iki. Rekane ya men golek vitamin ngoten mawon. Golek vitamin. Golek apa? Teno suasana dalu niku kok benten. Bentene. Kula niku biasane teng suasana sing silir-silir niki anget-anget rapet kabeh. Hah? Anget. Nggih. Sing marai anget apa? Ah nggih jenengan-jenengan niku. Pripun mbok sing cetha to. Mosok kudu dicedak-cedakke. Wah, kula niku wong tuwa wis bruwet kok. Kula ya luwih bruwet. Nggih, Pun, nggih. Iya, anjing nembang napa, Mbah? Lembang ora iso sing penting melu seneng Pak Seno wau niku. Wah, nek melu senenge mbok surak ning jaba. Kula niku rasa surake do suraki kok. Wah, nggih. Urip kula niku anane ming suraki. Oh, lah apik. Cah kok nggo bancaan kena. Ngawur meneh. Nggih, kula senenge kalih sampean kepethuk. Seneng yo bayar. Seneng meneh. Seneng kok bayar. Kula niku anggere Nek seneng sithik bayar, seneng bayar e. Nek seneng niku ora bayar. Seneng ya dimplok ngono. Anggo mangemplok jare seneng. Kok mang. Iki nek mbiyen anu Mbang Gula cupacup. Heeh. Nah, Ya, Tatin arep nembang apa? Ya. Nggih. riki ajeng tentengan no pinggir. Kula nyepakke riyin. Nah. Mangke ndak. Kula niku ning ngampet niku nganti anyang-anyangen niki wong. Ambek ya dilairke.
Nek anyang-anyangan ki piye to, Mbah? Duh, Anyang-anyangan sing loro ki apa nih? jenengan dereng nate. Derenge. Kula nyang napa pripun? Maksudnya? Turene anyang-anyangan niku pripun nek dereng nate kula nyang. Nyang niku tegese menyang niku mangkat. Lah saden dibuka riku kok. Ki wau enten pamundutan, Kok Pak. nyemplungi amplop Apa? kok lali. Saking Mbak Wati saking Hong Kong. Oh, Mbak Wati saka Hong Kong. Nggih. Ya. Mbak lumantar streaming berarti. Heeh. Nggih. Ngersake apa Mbak Wati? Bayar kontan niki ora utang. Biasanya kula ming utang niki kula bayar kontan. Terus nih nggih kula. Nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Matur nuwun ya kenal khusus Wah, ora kenal saingan. meneh kok. Oh, nggih. Oh, nggih, matur nuwun nggih, Pak. Niki pegawe lho niki kados ngeten. Pegawe stasiun niki, Pak. Wah nggih. Oh, nggih. Oh, PJK nggih. nggih. Diratani, Pak. Edan iki jan Wah. diratani kabeh iki. Sing ngisor dhewe kok kon nyepuluh arek. Jane kula pengine ro Mbak Prastiwi. Ah, Nggih, diratani. nggih kalih Bu Pras nggih. Pengen cangi. Senenge napa? Nek tuwa ki rapati kanggo rada Oh, nggih, nggih, nggih. Pun nggih. Entuk tak tong tak pun gek lenggah. Lenggah gek ngitung meneh, nggih. Aduh. Aku le mancing le gondol Mah Tatin. Ya ora apa-apa becane dhewe-dhewe kok Jane ya. Sing dhewe-dhewe. penting aku gawe. Jenengan wis angsal sekali Pak Senoto. Ora usah omong-omong Pak Seno ora seneng mengenai kok do omong-omongke. jenengan Mary kepengin. Hah? Kepengin. Mboten sah, Pak. Oh, nek kepengin mangke ten wingking rika piring reget okeh. Wah. Ajeng mangsai. Ah nggih, Wah, bareng-bareng. Nggih disai wong jak urung ngedukke kok wingi wae. Ya, Ayo, arep Ki. ngaturke apa? Nggih nyuwune tembang kangen, Pak. Oh ya, tembang kangen. Ya. Tembang kangen. Mangga dibawani sik sedela. Ya, men kepenak. Ya sak cukupe kok sedih. Apa Lisa? Lisa njaluk pemilu. Ah, pemilu. Ya. Tak tunggu sliramu. Ngapa sing ngendang kok dangdeng ki? Kuwi sing ngendang. Ayo kepengin ngendang. Pak sajake nyelok. Weruh kowe iki kaya weruh kendang ya. Lah, kok kaya kendang apa piye? Wis sing bedhug gedhe. Terus sing ditabuk nggo endi nek kaya kendang kok ngene iki? Ayo nggon lulang. Lah, monggo ndi lulange ngendi? Aku lulangmu nggon ngendi? Lah aku ora ngerti lho. Tak ngendang ya. Yang ngendang kok. Aku tipung wae Elisa. Ketipung cilik. Ayo kowe tak kinting. Ya. Seliramu rawuh jambapingan. Nggo wiyaga do ngamini kabeh lho. Ya. Tangan di atas. Ting serenut. Ayo mesake kok keronto-ronto. Tangis kang kebak Kanca dhewe kok. tetungga man sliramu Ngogel-ngogel. ngapa lho Ngogel-ngogel ilate. kan tak pilih tak pilih donya
ana piye? Ya ayo terus ge sik. Terus. Ya Rabbi. Tangan ke atas, ya. Ya, siap. Dalange bareng. Ayo ben. Malah dianggap pemberangkatan iki kepiye iki? Ah, jangan. Ayo Tin. Dirampungke Tin ayo ndak santai wektune. Amin yo. Monggo berkatipun dipun beto piyambak-piyambak. Berkat semene iki isine apa ya? Iya. Tembang kangen monggo yo. Matur sembah nuwun. Sun ngapunten Pak Seno. Nggih, Pak.
mboten ngira-ngiraos hormat kula dhateng panjenengan sak rombongan kula tak nyuwun napa nggih Rondo Kempling. Oh, wis monggo. Duetipun kalih sinten? Kalih Mbak Elisa. Wah, ya. Aniki dereng rondo niki. Kula dereng rondo lho. Oh, siap nggih, siap. Hafal to, Pak? Nggih, ro dituntun-tuntun. Nek pun tuwa ngeten iki nek ora ro dituntun ora tekan nggone. Kadang wis kesel ning pekarangan ora iso mlebu omah. Oh, cece. Ayo pekarangane kejembareng. Ah nggih. Nggih. Ya, mangga Rondo Kempling mangga dados. Pada tidak putih tapi ngaren tidak wae ra lupa sapi kewean apa ora wedi timbang nganggung aku gelem ngancani niki Mbak Yu aja blonjo napa pindahan anawan kula blonjo ning pasar bae prawan rondo kangge kula kapenting matur nuwun Mbak Elis, matur nuwun Pak Seno Nugroho. Nggih, Pak. Monggo pun lajengaken supados lampahan dalu punika saged tuntas kanthi rancar. Matur sembah nuwun. Ya, wah. Wau pun kula ketokke putih-putihe sakniki kula ketokke abang-abange. Ning nyinggahke nggone adate lho, Mbak. Pundi ning dompet to? Nek biasane sok ngeten iki. Kula mboten nyimpen. Oh, mboten nggih. Mboten. Sak kajenge jenengan lah. Nggih, bareng. Waduh. Biru. Sare abang de biru. Tinggo ngitung nganti gara-gara iki. Nggih, waduh didilat barang. Mbok aja nganggo idune panjenengan Pak nyilih idune sehono niku. Niki Pak. Iya. Engko niki utung kotos-kotos. Nggih. Nun. Nuwun matur sembah nuwun. Kari bagiane garwane kok ya. Nggih. Nah wedi mulih. Kuwi mau ming dipamerke to. Nggih. Oh, arek biru. Ya wis ora apa-apa. Mangga. Ya teruske dhisik critane ya. Walah ngopo meneh? Lah nggih. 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 Wah, iki malah Anoman iki malah lomo iki. Anggeran mah rata Heeh. Wis kabeh ditune ya. Wis. Nggih. Sing ngendang. Kendange kalih panika sek kumis kalih sek niki. Loro. Iya. Sek balung sedaya, Mbah. Sekalian. Tariem pergi ke pasar. Apik iki. Ayo ngger teruske dhisik. Ya minta dereke mak.